Ya Rabbi ya alim al-hal ilaika wajahtul amal fam. Nggih niki kalau terusaken sing tulis nak di kitabe nak ra duwe serasa ditulis. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi kan kula matur biasanya Abu Bakar itu diceritakan ngunci ya. Jadi di mulutnya Abu Bakar itu ada batu kecil untuk ngunci supaya tidak ngomong yang buruk. Itu cerita yang terkenal. Anggap aja itu rodok bener rodok salah. Maksudnya itu bagian dari sikap beliau. Tapi yang jelas nih tentang kitab Iqsa, tentang kitab Pulau, boh kitabmu nomor piro? Kosong paling. Tentang kitab Pulau halaman 675. Tulis saya bensangane pinter, juz 4. Berarti meh khatam 675 juz sekawan, bab seru. Kitab Dzikril Maut apa? Bab eling mati. Nyaur tangse terus. Ojo le urip sira. Di atas judul bab babu bayanu manamat bil masyayikh. Tulis saya ben sawangane pinter. Tadi kalau akan cerita tentang napa? Pentingnya lisan. Jadi kayak kudu bangga mbek lisanem. Masih sering mbok bodoni. Dengan lisan itu juga kamu baca tahlil, baca tasbih. Karek matur pangeran Gusti sing asli gini iki, napa? Sing asli niku niki. Liyane iku bentukan suasana apa? Liyane bentukan Waruya as-Siddiq Abu Bakar Siddiq. Mau anggap Siddiq mbaham. Waruya as-Siddiq radhiyallahu anhu haqilalahu innaka kunta taqulu abadan fil lisanik hadza awradani al-mawarida. Jadi hadza utai kilah lisan awrada ku numekakno lisan ingsun al-mawarida ing boro-boro nggon tumekanan. Lisan ini yang mengantarkan saya ke surga atau ke neraka. Fama da fa'alallahu bika. Jawab Abu Bakar itu unik. Qultu bihi la ilaha illallah fa auradani al jannah. Lesan ini yang tak nggung lafaz la ilaha illallah. Mulane fa auradani al jannata. Mongko nemekakno lisan ingsun al jannata ing surga. Mulane kula niku pede, mboten krana sombong pede. Piye lesan kula iku hubungane mbek jenengan tak kon ngaji Quran, mulang tafsir. Mulane nek sering bertamu ning nggonku iku rawan mlebu neraka kowe. Muga hubungan mbek kiai sing mestine ngaji, gara-gara kaken karepmu iku dadi malah hadun nafsi. Iku omongan kula sing paling keras, eling-eling catet iku. Dadi sen nerakakno kowe ya kelakuanem dhewe, kelakuanem. Wong karwan ngaji ku mesti filjan. Nah, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Kecuali kula buta hiburan mbek jenengan, tapi kan kemungkinan kula buta jenengan kecil. Kecil banget, no. Iya. Tapi nak kepengen delok hamba-hamba Allah sing unik lah iku mungkin. Hamba-hamba Allah sing unik. Ya jadi dawuh Abu Bakar ngitunge lisan iki qultu bihi la ilaha illallah lane fa auradani al jannata. Jadi qultu bihi la ilaha illallah fa auradani al jannata. Lah nek kowe ora sekedar la ilaha illallah malah qultu bihi at-tafsir wa ulum al-Qur'an wa qultu bihi al-kutub as-sihah nuwas malah sebelum malah golek duit malah repot. Pokoke qultu bihi la ilaha illallah fa auradani al-jannata. Dereke kitab Dzikril Mauti di atas judul bab bayanu manatil masyayikh. Jadi cerita-cerita kitab tasawuf tadi yang toreko sing senengane ngadili lisan, gue biasa bodoh nih, gue ya iya karuan gue ngelakoni kok, tapi norak kubhil hayah. Tapi wasemono faman udimas sutro atau sholat uryanan alal asal, li Allah tafuta maqasidus sholat, khifdon di sutro Allah ikhtalal fistirati abisol. Ini nih, ojo sampai di waktu sholat kamu tidak sholat. Misalnya kita di tengah hutan, nggak punya pakaian sing nutupi apa aurat, ya. Sementara ono wujud itu sholat. Jadi beliau nyontokkan mulai salisul bauli, salisul madiwone, Arab-Arab mangan daging tapi raiso wayo, itu salisul apa? Mati. Ngempasir. Citane wali-wali dhisik kono.
Mulane cara cerita wali-wali kan Sunan Bonang bener ora. Wong jenenge wong Arab, sahabat dene wedi nak nglakoni barang sing elek terus sahabat dibuang dadi apa? Didangkan cara cerita kuno. Nah, kowe kan gak ben wayo ora kasil terus kereng. Lah nek kereng gak sahabate apa ilang. Tapi kan sakit santrine gua amu-amuan. Mureng-murengan ngawur. Gus ape macut. Lah kaya apa iki macul lha kok. Mune pilihan apa? Ya. Agar mikir utang ilang kok bodoh. Isa-isa. Ya jadi tadi contoh melisalisul madi, salisul baul, nak wong wedok mustahadhah. Sekarang sampai sholatul uryan mafsadun nggih niki teng kitab Qaidul Ahkam. Nerangno kowe angel tak halaman ya ora di kitab. Pokoke dereke istima'il masoleh wal mafasid. Terus al-misalut tasek. Niku. Terus wagadalika sak teruse. Niki banyak. Terus nak teng asbah niki kan teng al-asbah wan nadzair iku derek teng kene bab darul mafasid aula mijalbil masoleh. Ternyata mafasid ning gone asbah di bab ini contohnya ada musolat itu lebih mafasid. Dengan alasan kita salisul madi, salisul baul. Dengan alasan itu terus ada mus. Iku luwe mafasid, apa? Luwe. Mereka wong Islam kok ngono. Ya misalnya lucu tuh, kayak misalnya jubahan serbanan rasolat alasan aku lagi gak dipakai apa? Suci. Dari malaikat sedelok jubahannya aja jubile ora salat. Tak udah salat. Tapi nak ketok salat senajan tuh di sini ada madi, ada baul. Kan tetap keren. Allahu Akbar kan macem no? Jadi ternyata cara kitab Asbawan atau iriku mafasid ngono iku tarkus salat atau adamus salat. Iya lah Mas misalnya hafid itu semaan yo ning kabupaten, lali saronge ku najis, terus ra salat tak ibadah. Ya iku mboten salat. Najis itu lucu to, terus malah mangan rokokan kan lucu. Aduh najis lah ibu-ibu apa? Salat terus Allahu Akbar macam. Pemene nangis sithik-sithik macam. Wah penting iku wujudus salat apa? Wujudus salat. Lah kula niku kan ngaji kowe macam-macam. Kula nate ngaji ini Jakarta ngono macam. Wonten tiyang niku ora pati Islam iki seneng ngaji kula. Udah takon, saya ini enggak muslim, saya suka sama ngaji ini. Ya jawab ngene, wae nek kon pas seneng pangeran niku tenani, nek pas biasa iku aja tenanan ngene. Ya ora khilaf ulama omong sing ngono iku cukup Islam ta ora ki rasa melok-melok. Nek melok khilaf kowe tau ngaji tenanan. Nah, kula nanti pon, kok mikon salat Islam tuku bisa deh. Oleh ngaji uga apa? Macam kitab akeh aku ribet. Cerita ning latakulu apa walataku liman alqa ilaikumussalam alastamu min itu kan jelas ana perkhilafan apa nutkun bisa daten apa sekedar nutkun sing menunjukkan Islam. Ning Quran liman alqa ilaikumussalam. Ngajimu khilaf agak aku langsung mandor. Ora usah debat to nambah aku. Kowe takok Nabi Khidir ta takok Imam Syafi'i ruhe takoki. Alim mesti tingkat ora lagi debat ojo ngene iki. Bet. Ya jelas ya, jadi kayak ben ngerti. Ya soalnya kayak kowe birrul walidain. Mungkin birrul walidainmu iku arep-arep warisan wis ora apa-apa. Sementing cara lahir iku birrul. Ya misale lho, wis akeh demi warisan lah. Wong tuamu sepuh mbok gandeng. Loro ya meler mbok tisoni terus. Sementing aja mateni infus lho. Wong delok malaikat delok itu tetep haru. Senajan to niatmu iku ngrebut warisan. Macem tetep iku. Malaikat misalnya kayak di mertua, soalnya niatem ngrebut warisan atau ngrebut pondok naturalisasi. Cara didelok iku kepenak. Aja kok pepe ikhlas mertuamu tiba ben ngono. Ngono tak tulung mari dagem golek apa? Warisan ora ngono. Ada orang ikhlas lah tapi didelok iku kepenak mah. Mertua tuh pantas. Tugale ngapi bojo bedole wae wis ora apa-apa, sementing tetep apik apa? Tetep apik. Nek ana mobil bojo ben oleh napa wae ora apa-apa, sementing tetep apik. Suatu. Sementing apik. Wis kangen Ka'bah, sementing nak tawaf yo nangis. Wes masyaallah. Wes golek dhuwit lah sementing pantes. Tawafe yo bener.
Lafat-lafate yo bener. Senajan tau uteke yo duwe. Lho iki cara kula kiase semua perilaku baik wis kaya salat. Lha kaya ngapal Quran ya kan sing bulet akeh, tapi bangga Indonesia sing hafid itu akeh. Contoh sing ngobyek yo akeh. Sementing pantes, sebenarnya nak takoki pangeran, hak jare Indonesia mayoritas muslim. Piye hafite akeh? Kathah kuwi. Pantes. Nek takoki hafite mboten enten kan yo ora keren apa? Wong Indonesia do seneng Ka'bah seneng Gusti. Sing mangkat sithik kan yo ora pantes. Senajan to mangkate mau kebodhon travel-travel. Ora kebodhon piye nak dalil tentang fadilah umroh ngalang-alai fadilah Islam. Islam apa? Islam ora tau sowan Nabi. Ora sempurna. Parah. Ya itu beberapa takbir itu jadi berapa halaman terus dibaleni malih teng halaman 107. Nak ngendikan niku ya kados kula lah maslahate ngaji iku lebih unggul timbang ora bener niat ning omah wedi bojo. Wis ngono-ngono lah piye-piye ku ana ijtima faktor kita buah. Wa mastama qaumun sak teruse ndak ada kaum kumpul krana kita buah wa tadarrusahu bima bainahum illa khaffat alim malaika wa ghasyiyat umur piye-piye ku digerakno kita buah. Yus iku wae sing didelok, piye-piye sing dadekno kene niku kita buah rupane ngaji tafsir Jalalan. Soal kok apa pirsa kelakuanem iku niate iku hiburan, sumpah. Anggap bae iku zallah apa? Jadi matur Gusti itu ndak mental Gusti, itu kebetulan. Terus-terusan suasana. Iki sing terus diulang lagi di halaman 107 ini juz kali. Al-misalu sadis as-salat ma'al hadas mahdhurah mahdhuratul haram. Saterusé terus iqamatan lima sholihi salat allati la tudaniha masalihut thaharah. Malah lebih detail. Ketika kita demi thaharah tidak salat, lu masalihut thaharah itu tidak ada apa-apanya dibanding maslahate wujudus salat. Kayak apa seizin? Karena aku percaya nek dene ketua ulama sultanullah. Pak ngendikan kowe dhewe. Terus dekne orang memberi ruang orang lain berdebat. Kowe kudu menang. Lho kula kan sinau kitab iki mulai ra percaya sampai memaksakan ra percaya. Sampai akhirnya jadi percaya. Terus kowe karek nampa mateng sausé aku percaya. Lho kula kan ya maca kitabe wong tareka sing salat kudu suci, hudurul qalbi. Ngono aku maca kitab wali yo bolak-balik tapi lak ngareng iki wali ra tepak, wali hal mbayang donya kok apa ideal gak realistis. Barang terus ketemu kalau wali-wali yang partai model Syekh apa Izzuddin, wah cocok. Mergo dia nak ngomong uang serah sempat. Iya kotok, tapi rokotok montong asli. Rokotok itu kotok. Orang bisa 14. Orang kotok medion orang. Mas tuh nak bualen itu sampai sekian. Mau kan harus gantikan ya. Itu tadi di juz 1, di juz 2 diulangi lagi. Karena apa? Iqamatan lima sholihi sholat allati la tudaniha masolihut thaharah. Jadi wujud sholat itu iso diperbandingkan dengan kowe trimo demi thaharah ora sholat, demi klambi najis gak sholat. Ojo ngono iku bento. Misale kowe demi masuk, aku ngaji ora paham kok ngaji. Wujud ngaji ku wis keren. Wong ana zaman akhir kok kumpul di kita billah. Ana wong seneng kok di kita billah. Kula niku ya heran panjenengan, coba sampean seneng kula krana ngaji tafsir kan yo aneh. Kowe babon yo seneng, dhuwit seneng, pangkat yo seneng. Lho kok iso seneng wong perkara ngaji. Tekem mak blebabon dhuwit macam-macam. Kok ono kabeh. Lha sak ngono-ngono lah, apa? Ngono-ngono lah. Sementing tau dikumpul demi apa? Salat, demi ngaji. Aku yo ora tekem. Ora kok ora ro yo ro. Wong kula nate istighfar no wong-wong sing ngaji kula niku ya rada kangelan gara-gara iku roh dipertontonkan tapi kula Gusti iku ya nyata. Tapi seneng kula krana Quran nggih nyata.
Yo terus kasil Mas kok istighfar itu terus kan. Wah, matekno. Ya mau piye. Mulane bener kan Nabi ngendikan syafaati li ahli kabair min ummah. Wong penggaweane dosa, kok pindah agama ya ora gelem. Ya mestine nek seneng dosa pindah agama sing olehno dosa. Wong Islam ya ora gelem. Tetep asyhadu alla ilaha illallah den. Wa anna Muhammadar. Tapi Muhammad ngelarang kowe ngene-ngene. Ora apa-apa, sementing aku tetep piye. Kodang tenan. Wong Islam iku kodang fusakuhum ae kodang. Kodang. Ya kula sinau kitab niki niku nate ra cocok. Pas kula ra cocok yo tak nikmati, karena kula nggih maca kitabe wali-wali, salat ora sekedar salat, hudurul qalbi mustakhriqan fi dzikrillah. Wes angel wis macam-macam lah. Pertama kula nggih setuju mek kitab-kitab. Kayak penak go daftar wali ke penak. Tapi bareng dititwi umat ngene-ngene iki bar. Bar iki. Nah, go sing ngono bar. Tuntas umat Nabi tuntas. Lah kula niku mulham sinau kitab ya, ini sinau kitab iki ra jarak. Kula nek sinau kitab kan ra tau jarak. Ngono kok saking ngake kitab ora tau sinau. Pertama kitab iki saenake dhewe, tapi kok gelare sultan lho apa? Wong nganti untuk gelar sultan itu kan stop. Bareng kula sinau ni sesuk kok mirip-mirip madzhab kula terus cocok kula. Terus kalau goleki setema, ternyata beliau tuh ngulang-ulang. Yo nang ulang-ulang tapi bantai sira iso lho kan. Jenenge ahli fikih terbaik setelah Imam Syafi'i termasuk Sayyidzuddin sampai ulang ini kan beliau itu mustahid mutlak. Laula adab ma Syafi'i yang termasuk diyakini mustahid mutlak kan Ibnu Daqiqil Id. Sekalian Sayyidzuddin bin Abdissalam. Laula adab ma Syafi'i. Kodang yo koyo kodang. Oh, seneng lho kita. Kan sebenarnya nek masar maca nek takoki malaikat-malaikat. Ya apa, Cung? Maos niki lho, Qaidul Ahkam. Tapi aja fotokopinan lho, sing asli. Jebule malaikate iso ta ora jajal. Kalau terus nawale. Ya jadi redaksi beliau itu iqamatan li masalihis salat allati la tudaniha masalihut thahar. Ya berarti kita ngaji kan wujude ngaji ku luwih maslahat timbang wujude salahmu. Ya, mau ngaji minggat hiburan timbang ning omah nganggur salah-salah itu ora penting, sementing sik wujudu ngaji yo. Ana istimak di kita bilang Nabi ngendikan kan wa mastama qaumun ngene-ngene demi kita buwa illa hafathumul malaika wa khasyat umur ija ana wa dzakarahum wa fi man indah dan Allah tuh bangga sampai nyebut lho delok umatku delok umate Muhammad zaman akhir akeh dugemu tetep apa ngaji ora kowe malaikat jalalen ora tokone apa meneh regane sra roh kowe top kan ija ana wa dzakarahum wa fi man indah. Berarti jenengem disebut iki ning aras disebut. Hada rajulun mutahayyir. Tapi wa ma'adzalik huwa yatatallabul ilma wa yatafahamu. Orang paham cek apa memaksakan apa paham. Cek takal. Sing paham kan kiai ne kowe kan cek lho. Ora yatlubu cek yatatallab. Pahame coba yatafahamu. Ya jelas ya. Jadi beliau redaksinya itu iqamatan lima sholihi sholat. Eling-eling yo aku duka wis tak waca lho. Engko nek waca wae anggere stok apik surat berarti khatam. Engko nek antuk ilham ngaji baleni yo ngaji ora yo. Wis aku sementing dadi kiai tau mulang. Dene kira pempok lho. Kok terus korbane aku bangno baleni yo mbok ngenteni wangsit. Jadi kiai kan putune Jawa tingkir. Karwane nek disgoi dawet ya no. Rasa. Oh, no, kalau sering di zaman rame-rame ini lagu isen, Gus jangan kan kiai turan cukup tinggi, orang tersinggung jadi ngombe. Anak mbahku ngombe whisky lagi tersinggung. Tak ngombe toa ada lagi apa? Oh, dapat kan yo halal, masalah apa? Anak. Ya kan nak dure bahasa ambu cara nasab Jawa rata-rata tok Joko Tinggir. Ayo cari kan, betul tersinggung kan? Terus ya karwane nang ngombe apa? Toa.
rezeki. Dawet kan yo ha. Lah masa kasih gue ngombe seprit aneh-aneh. Aneh-aneh ya apa? Ora terusno iki. Al misalu sabe al hadas maniun min ibtida'i thahara. Qati'un li ahkamiha saterusé. La waman udruhu daimun kasalisil boli wasalisil madhi wa daribil ma'iddah. Terus di anna ma yafutu min sholhi shalah saterusé iku a'dhamu mimma yafutu min masolihi thahara. Kita kehilangan wujud salat lebih prahara ketimbang salat ma'a wujudin najasa. Kehilangan salat itu prahara. Yang misalnya sing ngaji teng jalalan iki misalnya salisil madhi kabeh niku. Madhi apa baul? terus ora salat. Alasane lagi apa metu madhi. Yo sini-sini wong mau ngaji kok ora. Tapi nek bebo salat senajan to najis, penting butuhe wong delok iku apik. Iki apik redaksine. Dadi mayafutu min masolih. Pokoke ojo sampai ono terjadi salat itu hilang. Itu lebih a'dhamu mafsadatan gitu. Berarti pokoknya beliau nak ngendikan mau dibantah terus. Aku pertama niat bantah jajal. Wes, nek ning kitab-kitab fikih yang khusyuk kan wes salat ma'ana jasa iku abasun dolanan ngenyak pangeran tok ndi. Kulo ya nanti setuju. Bareng ngaji kitab sing luwih dhuwur ternyata wes ta makomku wis ngono, bantah kitab. Sing mbok bantah aku wis tau maca. Sing tak waca kowe urung maca. Wis cara terus piye? Terus mulai bantah-bantah. Terus oleh bantah-bantah niku piye? Terus piye carane bantah-bantah niku piye? Ada. Ya lah. Nak dadi wong aneh aja nemen-nemen to yo. Terus piye? Angel kan. Ayo kula yo sakjane ya bebot tawadhu tapi terus piye nek ngono terus. Ya dadi Saizuddin itu teng juz-juz kalih malah nerangno pokoke iqamah lima sholhi salat sing allati la tudaniha mudana ku marek-mareki wae ora kok ngimbangi. Latu qabiluha jaluman latu daniha. Marek itu. Jadi gamane wujudus salat itu spesial, wujudu ngaji ya spesial, wujudul Islam ya spesial. Wis Islam KTP lah wujudul Islam wis spesial. Nah, misalnya nyono sak desa Islami KTP kabeh ra salat kabeh minimal gak janggal idza dzikra Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dan yasifuna Muhammadan bil haq ketika mereka ra salat man huwa Muhammad yaquluna huwa Rasulullah. Kan ijek kepenak kancanan wong ngene iki ijek kepenak. Jajal misalnya ke kancanan man huwa Muhammad terus wong iku muni mukadzib muftarin. Wa man huwa Muhammad kan yo repot. Kuwi yo bayangno ekstreme itu. Meskipun kita tentu berproses dengan mereka supaya suatu saat apa salat. Tapi ojo ngilangi syukurem wujudul Islam. Aku yo syukur wujudul ngaji yo syukur. Lah ngilangi penyakitmu yo mbok iso ora. Wong ngajine yo mlaku, utange yo mlaku. WA-an rondo yo. Wong kabeh ku yo mlaku. Ono kabeh. Ono. Anda nek udah kita asli nih kan. Terus tapi wujudu ngaji tok itu spesial. Terus redaksi beliau li anna ma yafutu min masolih sateruse a'dhamu mimma yafutu min masolih thahara. Jadi gampangane wujudu salat itu masoleh. Dan ketika masoleh ini hilang itu gak tergantikan oleh demi thahara. Ya kayak gue misalnya demi bener gak ngaji, aku ngaji kok sih orang ikhlas. Aku hafal Quran kok sih orang ikhlas. Ya orang hafal Quran. Baru kayak dua hafal Quran untuk gratisan kuliah. Terus untuk apa nih? Kok kabupaten sih? Insentif kan lumayan. Sirahe didaftar terus untuk opo. Wes ah ngono-ngono lah. Sing penting dadekno akeh hamalatul Quran. Wes ah ngono-ngono. Lah aku mau ceritane aku kiai roh laporane bulet wis keselen. Yo ana sing mafia bagian nganakno samaan ke 1000. Seneng aku apal kabeh. Raine wonge yo kenal. Aku takoki, Gus mboten aja jenengan tegur. Aku ngajine wis ya Izzuddin bin Abdesa. Wah bangsa maklumi wis juara. Wah bangsa maklumi iku wis juara.
Ujung coba banter-banter Tommy. Kan niku, Mas. Kaso Tommy itu. Terus sampean ben ngerti ya. Jadi wau cerita Abu Bakar menutup lisannya supaya tidak ngomong buruk itu nyuwun sewu itu ba'dun sing tidak semuanya. Ternyata beliau ndarani lisan itu penting. Sing dadekno aku nataka bisyadaten. Iku fa'aradani al-jannah. Ya kok delok ning ihyamu nara duwe wis mau didelok. Wis cukup lah. Terus ngaji nganti bar. Ucap. Ya dadi kok tulis ning kamarmu ning kitabmu. Salah-salahku mbek wujudu ngaji ku penting wujudu ngaji. Ya aja dituntut paham, ya aja dituntut bener, pokoknya sementing wujude ngaji. Nggih wis keren. Iku wong wedok masuk ke ra nafakoi ora apa, sementing kan ana wujude lanang. Lho nyatane kowe di dhuwit lah ana wujude lanang kowe. Masalah. Lah iya berarti sing pokok iku nafakoi ta wujude lanange. Masih wong nak ngamuk rene go lanang tok ora apa-apa, sementing nyatane iku sing dadek awet niku. Lah iya. Mergo sing pokok kawin wujude lanangan niku wujude. Dong yo. Ayo. Ya, setuju ya? Ya, sing nganggo madhabe sapa? Syekh Izzuddin. Kowe ora usah maca kitab tasawuf sing berlebihan, salatu hadir, mustaghriqul qalbi, la yaltafitu ila ghairillah, ma fi qalbi illa Allah. Kowe dadi Siti Jenar kok ana. Sing biasa wae ribet to. Ribet. Tadi godang jane Syekh Izzuddin. Ngomong jelas mau kalah, mau apa ngono. Angel kadarane sangel. Lha muni wong mikir to haruf soleh bisa jadi anak watu daniha Mas. Orang ni ora takrubuha ta'ala tu qabil la tudaniha. Nyerempet marek ora iso. Wah bar kotok ni angel kandhanane iso. Nyerah Mas wah ya angel iki kandhanane iki angel. Aku kan maca kitab kan diteni iki sing aran rodok wedi, rodok ra pede kan diteni maca kitab sering. Iki potongan-potongan kena dikandani. Nyerah, piye nyerah. Kalau kan aslinya wong kotok, ketemu wong kotok mencocok. Seneng kalau anak ulama puwe dhewe ora leda-lede wala Allah suwen hukum la Allah plang. Jadi kalau ora seneng misalnya sampean ngaji insyaallah muga-muga barokah ngaji. Barokah ngaji kok muga-muga. Wis karuan ngaji mesti barokah ngawur. Oh dolim tenan, barokah ngaji kok ijek menawa wae. Ngawur. Wong karuan hadise mangkoro ngene-ngene hadise mangkoro ana menawa kok dadi menawa. Wong sing maca ayat ngene-ngene mantap ana. Hadise ora ana menawa kok tambahi. Sesuk ra mastama qamun ngene-ngene illa menawa ghasyatumur rahmah. Menawa hafadhumul malaika. Ngawur. Tahu mbahmu. Sesuai hadis Bukhari Muslim tambahi menawa kabeh. Mangkola la ilaha illallah menawa dakhala. Mangkola la ilaha illallah menawa dakhala. Rusak kabeh. Ya cocok ya wae wujudu ngaji ya. Wujudu ngaji. Ngaji ini cek polaan, cek pelarian, cek sing sering polaan, sing kiai. Wah, kalau cara ganjaran banget lagi. Murah sering paraning barang-barang Jakarta. Makasih, Gus. Saya itu sudah malas mutolak, sudah bekal ngaji jenengan wis pak ngono donya. Safu to. Wong swarga kok pek ora apa-apa, pek. Ya clear ya ben sampean ngerti. Terus cerita Abu Bakar yang menutup lisannya itu sebagian cerita. Sebenarnya beliau itu melihat lisannya adalah karena lisan ini aku ngelafadzno la ilaha illallah.
Padahal kita tidak sekedar melafatkan, kita bisa taklim ke anak-anak kita, ke santri kita, ke komunitas kita. Dan itu ndadekno baqa'u hadhil kalimah wa baqa'u hadhil kalimah. Itu jasane lisan. Terus sampean bakas fi'lul qalbi itikadun sahih. Misale itikadun sahih kira tau nglafatno anakmu roh lele kon ndi aneh-aneh. Iya kan? Anakmu lho rasa hadat itu baru ke lisan tak itikad sahih. Aneh-aneh. Ngaji sing tenanan, sing ngawur. Wah, bab iku ana tak pula. Lah tapi misalnya lesane la ilaha jerone ngono terus munafik tapi munafik benaka wa benamu. Tapi luwih parah meneh. Nak kowe itikad sahih tapi lafat temune pangeran telu malah neraka langsung. Gak usah munafik malah kafir orisinil. Malah statusnya sadure munafik. Ya pokoknya seneng kula Abu Bakar. Hada auradani al-mawarib. Mane mergo lisan iki auradani al-jannah. Dadi qultu bihi la ilaha illallah fa auradani al-jannah. Mun kula terusna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna jahannama iku kanat ana apa jahannam mirsodan iku buru. Rasidatan tegese buru au murasadatan to dipersiapno li taghina keting sing lacut kabeh. Lagi tahun lacut, kowe iku ya lacut tapi rasido al kafirin. Wah, nak lacut mergo fasik, mergo kodok subuh bar kowe. Utang ra nyaur ya bar. Tadul Ka'bah ya bar. Kowe tauhin al kafirin, eling-eling. Kowe iku apal ngono niku. Tauhin ayil kafirin. Wah, cethok. Fala tajawuzuna mongko ora iso ngliwati sapa kufara ing jannah. Mesti ora iso ngliwati kemudian masuk swarga. Ora iso ngliwati maknane terus kecemplung ning neraka ono ne. Maapan ing Bali marjan ing Bali lahum lil kufar. Fa tadkhuluna mongko mancing sapa kufara ing jannah. Lapisina kali tengok-tengok kabeh halun muqaddaratun. Muqaddarun tegese den kira-kira ana pulusu menenge kabeh via fi jannah akuban ing pirang-pirang taun duhuron tegese pirang-pirang taun lan hayata kang ora ana batas wujud laha kedue ikilah laha keti ahqaf jam'u bidommi awalihi jam'u hubbin bidommi awalihi la yadukuna orang ngicipi sapa kufar via finnar badan ing adem nauman fa innahum kasatu men kufar la yadukuna orang ngicipi sapa kufar ku ing baret utawa ing naum wala syaroban lan ora roh rasane ngombe manane matekse perkara isrobu kang den ombe wa talazzudan krana enak. Ya ngombe tapi ora enak. Maksudnya yang dinafikan ngombe secara taladzud atau yang dinafikan ngombe secara kalau sekedar ngombe nggih ngombe. Illa lakin hamiman kecuali ngombe panas emaan tegese banyu haron kang banget panase kaya tal hararah. Wa ghasaqon nan ngombe ing nanah. Bitakfib ghasaqo wa tasdid ghasaqo. Nah kira kita illa hamimau wa ghasaqo bitasdid. Maknane ghasaq mate tegese perkara yasilu kang meler apa min sodi di ahlinar saking nanae ahli neraka. Fa innahu mongko sak temne kufar yaduku nagwi ricipi sapa kufar hu ing ikilah ma yasilu min sodidi ahlinar. Juzu bidzalik. Juzu diwales sapa kufar. Juzu sangata juzia. Juzu diwales sapa kufar bidzalika saqi min hamim wa ghasak jazaan kelan piwales wifakon kang sesuai. Ai muafiqon tegese nyestaki li amalihim maring amali kufar. Fala damba mongko ora dosa iku maujud atumu kang luwih gedhe minal kufri tinimbang kekafiran. Wala azab wa azab mulih gede minan nar. Ane kowe sing syukur. Piye-piye kita ora duwe dosa kafir, ora duwe dosa napa? Kafir. Dosa kan mung bulet sithik-sithik ngene wis. Enteng lah napa? Innahum sa'tamene kufar iku kanu sapa kufar la arjuna iku ora arep karo sapa kufar. Manane la ya khaufun tegese ora kuwatir kufar. La ya khaufunahu. Innahum kanu la yarjuna ya khaufunahu hisaban. Innahum kanu la yarjuna ditambah ya khaufuna. Wa ya khaufuna apa ya khaufunahu? Kok ana gune barang ribet man. Ana sing ora usah bu. Oh ya wis ora usah bu, ribet. Mas tonang-tonang ra jelas gune iku ra jelas. Wong layar juna kok dadi napa? Khuna. Hisaban ing hisab. Li ingkari moe buak gune. Mbok baro ora apa-apa. Nak mbok baro rujuke mengguri, ribet kok konangan Ibnu Malik kowe iki rubatan apa lafdon rubatan ribet. Malah kira ora karepe malah. Hisaban orang Arab-Arab yang hisab, ingkarihim. Mereka itu tidak berharap adanya hisab. Ya tentu saja karena mereka enggak percaya adanya hisab. Ingkarihim karena ingkari kufar al-basa ing bas. Maka bulan gorono sapa kufar bi ayatina ing ayat kita il-Qur'an kizaban kelan gorono tenan. Wa kullu syai'in lan ing saben-saben perkara minal amal ahsana ngitung ingsun ing syek dobat nahu tegese
melanggeri ingsun melanggeri kitaban ing catetan. Katban tegese ing catetan. Katban tegese ing catetan filofil. Ya ana sing maca kutuban, tapi sakjane niku sing sofa kitaban niku katban. Maksudnya mas dari kata maksudnya gini, kitaban itu potensi maknanya sudah ismiyah, tidak ada hadas lagi tidak ada hadas lagi. Jadi kitaban sudah menjadi alamiah. Tapi kalau katban itu masih kelihatan masdar. Masih kelihatan masdar. Nah, misalnya baca kutuban ya mulai. Wonge kan akeh, berarti kitabe akeh. Wis sak uni-unimu lah. Sing penting itu cara ilmiah gak ngono dul-dul. Tapi ya mau ngaji mek kowe wae pokoke urip napa. Lah kula setuju bangun, wae kula dipeseni wae sampeyan kena maca kitab, tahqiq lae maca ping pirang. Sakit iki sing sadung salah. Kan yo sakit ora di dhuwit dami bojo terus kon tahqiq kok. Kula ya ro samila yasmalu, tapi kiai-kiai maca yasmulu wis keben to. Untung mujid ora duwe kon maca yasmalu mesti sing bener iku. Sing akeh wis kadung apa? Wis keben to. Kok ribet to. Ribet ben sok salah sithik-sithik ngono. Sementing Firaun di mana nih Firaun sapi. Ojo salah Firaun di mana nih Musa kan parah. Tapi nanti mau yasmulu terus apa ngono. Yasmalu. Jenteng lah ngono. Kulo nu kan di kitab sing dikarang wong tahqiq. Dadi ribet pol. Dadi bi masyaqah. Ki Jawa maca bi masyakin, mergo bi masyaqiko koyo sawafa. Kan sing kata sawafifu. Berarti artinya wiru apa munsharif. Mergo bada alif taksi harfani. Tapi memang maca kan bi masyakin. Jadi beliau enggak bi masyaqah, masyakiku. Apa ora tau urip ning Jawa iku apa pun. Lah kula nak maca akhire ping video. Ping video iku siji pancen aku iku ya rada tahqiq tenan. Nomor 2 melok saleh wong akeh. Dadi engko nak takoki pangeran kok ya anut wong akeh Gusti, tapi ya kula ya tetep ngerti asine ra ngono dadi. Ya kan faskuru smawahi alaiha sawafa, muka sawafifa. Nak Quran wajib bener. Nak Quran lho ya. Tapi nek misale ana masyaqah apa masakiko. Ya serasa berpikir. Wong semacam masakin ya akeh, semacam mbah kono ben sak uni-uni. Kitaban katban. Mergo kitaban iku wis ismiyah. Lah dekne kepengin mengembalikan ke makna masdariyah. Tapi misalnya kitaban berarti kutuban, mergo wonge akeh ya monggo. Ngono ae kok repot. Sangel ngaji kowe. Kowe senengmu dipuji swarga ora kudu saleh. Iku seneng kowe. Nek liyane iku ketoke do ngowah-ngowah. Swarga tanpa harus saleh teman-teman itu seneng. Tapi nek misale swarga syaratnya saleh langsung cep mon. Sadar dene ra iso saleh tenanan iku sadar. Aku ora lek kelakuan nem. Lha kula putrane Bandur Salim murid Mbah Mun, dadi maklumi wong kliru wis bangeten. Bapak iku nak diderekno pendere Mas kan sering kliru. Ibu ngamuk kabeh. Wis to wong isane salah, mbokso bener. Wong isane iku salah, mbokso bener. Carane piye? Lah jare misale kita takon maca Jalalain terus tak peksa bener terus piye? Wong isane ku sing salah. Menawa salat ngono pangeran misale maksa bener wis pirsa. Kowe takon mustahriqal qalbi billah, ma fi qalbihi illa Allah, wa la takunu hammatuhu illa billah. Uripe lillah wa lahu wa fillah. Kowe nek salam taufik ngono, urip fillah lahu wa lahu wa fihi bos pokoke Allah kabeh. Apa sing sida ora ana salat yakin ora ana salat. Tapi nak wali songon salat rubuh gedang lah, masa rubuh gedang ku piye. Memangnya geruduk-geruduk iku. Misalnya kan sholat rubah apa gedang. Ya sesuai kitaban baca katban ya kena. Nak diwaca katban untuk memastikan kitaban temriki mboten apa ismiyah. Jadi kitaban saking terkenal ini kaya suasanane pun apa ismiyah pun alamiah lah suasanane. Terus tok dimong filofil mahfud dinuja ya supaya malas ingsun ali ngatasé wong iki. Wa min dalika lan wis tengah saking maju sia takdiku ente goronone wong akeh bil Qur'ane ing Qur'an. Waduku mongkong ngecepana sira kabeh fayuqalu lahum fil akhirah diucapno ing dawuhul adab apa duku jazaakum. Duku ngecepana sira kabeh jazaakum falan nazidakum mongko ora nambah ingsun ing sira kabeh ila adaban kecuali siksa.
hubungane wong kafir be Allah iku mau anane ditambahi siksa melebihi siksa yang sudah ada. Jenenge falan nazidakum ila adzab. Nah wong mukmin senajan to mlebu neraka hubungane be Allah tambah hari tambah dikurangi, tambah hari tambah dikurangi. Nah wong kafir iku falan nazidakum ila adzab. Maknane faqa adabikum sak ndure siksa ing sira kabeh. Innal muttaqina